Bathara kathah sigra ngunus curiga Sang Bagus Dewabrata. Ciptane galih harsa mungkasi gesangira karana Sang Dewabrata saged netepaken denira muksa pangsul mringkasih dan jati mati kapan bae bisa. Daya-daya dene raja nglunasi sugenge sami sakala wonten kumara tanpa wujud nyemutaken kelawan Sang Dewabrata. Raden sampun ngantos daya-daya paduka seda dinten mriku karana paduka namung nganyot tuwuh. Raden dereng dumugi kala mangsanipun nggih Raden. Sampun waspatos penggalih jalaran menapa taksih kathah kewajiban paduka Raden. Paduka inggih menika ngayomi dumateng wayah-wayah paduka. Ing tembenipun nggih namung paduka ing saged kula mentah nedahaken margining kautaman. Sampun waspatos penggalih Raden. Ing tembenipun badhe pinanggih kaliyan kula Raden.
Anjrak ingkang puspitorum kasiriring samira nomre Dewa Brata kawula nuning Kanjeng Rama Prabu kok randhat lakumu nggih tekamu keri mongko kadangmu Sasta Brata kawan garwane sakloron wis luwih dhisik temekana Praja Ngastina wis lerem wis pirang-pirang dina ana negara Ngastina lah kok malah kowe iki randhat kowe nandi wae. Lah, garwamu ambo endi? Inggih. Kanjeng Rama. Piye? Ingsun takon, garwamu ambo endi? Aku takon, ambo ning endi? Ora wangsulan malah kepara luhmu daleweran eneng apa nyun pangapunten Kanjeng Rama Prabu Yayi Dewi Ambu seda kapundhut dening Gusti Ambo seda inggih Ambo mati bojomu inggih. Aduh. Kepiye to Dewa Brata? Lah kok garwamu si Ambo nganti temekaning pati? Inggih. Rama persajan kemawon. Sak mangke kula waloka ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu becik matura sing prasaja estunipun gesang kula menika nglampahi wadhap tanpa krama piye kula nglampahi wadhap tanpa krama wadhap tanpa krama inggih Kanjeng Rama sing mbok tiru sapa leluhurmu iki ora eneng sing lakon wadhap tanpa krama. Inggih, estunipun wonten ingkang kula tulat inggih menika guru-guru. Guru kula Sang Rama Parasu inggih Rama Bargawa. Menika ingkang kula tulat nglampahi wadhap tanpa krama. Lah ya wong wadhap ae kok mbok tiru. Apa ora ana tuladha sing becik liyane wadhap? Piye to Dewa Brata nganti kaya mengkono lakonmu moko sing tak gegadang rina pantarane wengi sak lengseripun Bapa Dewa Brata kowe jumeneng ratu bojomu Dewi Amba ingkang minangka njajari lenggah kalamunta jeneng sira lenggah dampar keprabon kaya pun Bapa dalasan ibumu. Lah kok malah luwih dhisik Amba wis temekaning pati mung karana kowe ngakoni wadhap tanpa krama. Ya wis. Ya wis nek pancen karepmu mengkono. Lah terus dampar keprabon iki kepiyepun Bapa ki bakal lengser. Aku ki bakal lengser. Inggih kula namung nyemanggaken kepareng paduka Kanjeng Rama Prabu purba mewah wasesa menika wonten asta paduka. Kanjeng Rama Prabu. Oh ngono. Inggih. Kowe wis rila tenan ora mengkone keprabon. Sampun Rama lair terus sing dados
dinten mriku kula mboten badhe mengkoni keprabon malah kula badhe nglestantunaken kados darmanipun guru kula Sang Maharsi Rama Parasu dados Brahmacarya. Dinten menika ugi kula netepaken gesang kula minangka dados Brahmacarya. Ya wis, ya wis. Ya wis ora dadi ngopo yen pancen mengkono. Dina iki kari kadangmu Astabrata sing tak gegadang yen pancen kowe wis ora gelem jumeneng ratu. Astabrata kula wonten timbalan ingkang adawu. Sira minangka sulih saka ingkang neraka. Si Dewa Brata jumeneng ratu ana negara Wedana rene ingkang neraka ora gelem, ora gedukung nglakoni. Jeneng sira kulup ingkang bakal ingsun wisuda jumeneng ratu. Mangke rumiyin sinuwun kula badhe ratu. Yayi Ratu bakal matur apa? Nggih. Sinuwun menawi dinten menika paduka badhe misuda ingkang putra Astabrata jumeneng Narendra wonten negari Ngastina kula ingkang boten sarujuk. Lho. Kowe ora sarujuk? Inggih. Dasarmu Rumiyin ora sampun nate matur kelawan paduka Kanjeng Sinuwun. Kula purun kagarwa dening paduka Sinuwun Ngastina. Sak sedanipun sangati penembahan Begawan Palasara. Nanging ingkang nglajengaken jumeneng Narendra wonten negari Ngastina menika anak kula. Paduka sampun nyagahi. Lho lah iya apa aku iki kleru to? Apa pun kakang iki kleru? Rikala semono kowe duweni penyuwunan. Kula purun benan mengku garwa sinuwun menawi ingkang nglajengaken jumeneng Narendra Ngastina menika anak kula rek ngono. Kawula nuwun inggih. Lah saiki Astabrata ki anake sapa? Astabrata ki putrane sapa? Ki lak putraku sing mijil saka jeneng sira Yayi ya anakmu. Ora kleru to. Pikajeng kula sanes Astabrata. Lah banjur karepmu? Saking pikajeng kula anak kula menika anak kula pun abiyasa. Lho, piye to iki? Kusik. Gandini. Wonten dam. Anak kula pun abiyasa. Abiyasa kuwi rak dudu trah Ngastina. Abiyasa kuwi trah Satwarga putrane Yayi Premban Begawan Palasara Suwargi. Sing trah Ngastina sing tus kuwi ya anakmu si Astabrata. Lah kok malah kowe nolak, kowe ora gelem nampa. Mangke rumiyin inggil res menawi Astabrata menika putra panjenengan ingkang mijil saking kula rak sak menika. Iya, nanging rikala panjenengan badhe garwa kaliyan kula rak dereng wonten gegambaran menawi badhe kagungan putra pun Astabrata rak dereng lair. Ingkang wonten rumiyin menika rak abiyasa pikajeng kula menika inggih abiyasa menika. Kula aturi menggali menawi ngantos paduka Sang Prabu boten peputra menapa kelampahan inggih menika pun Dewa Brata boten kelampahan boten jumeneng Narendra karana nindakaken darmaning gesang upami kula lan panjenengan boten peputra inggih menika pun Astabrata ingkang badhe nglajengaken negari Ngastina menika sinten menapa kelampahan negari badhe komplang. Mila raos sing manah kala semanten pun abiyasa ingkang dados memani ing manah kula sinuwun. Wah. Iki kepiye kok saya ruwet lalakon Gorosena iki. Wah.
kaya iki ya bakal menceng ing taring sejarah negara Ngastina. Sentanu ki saya tuwa rasaya kepenak, saya bentoyong rasane atiku. Ya wis. Ya. Durgandini. Tak tampa tidak diaturmu. Dewa Brata wonten dawuh golek ana abiyasa, tindalana marang Praja Ngastina iki. Tak tetepake calon ratu negara Ngastina ana loro. Golek ana sak ketemune abiyasa timbalana menyang negara Ngastina iki. Aku iki tresnani putri loro kok dadi ora lono kabeh. Ganggawati tak tresnani yo ninggal karo aku. Sumunaga iki Durgandini. Tak tresnani lahir terusing batin meso geseh karo tanemu. Sentanu kok kaya mengkene lelakonmu Sentanu. Mangu-mangu tiasing galit risan harapat mojo ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Mestuti sabdane Kanjeng Rama Prabu Kalamunta aku kinten ngupadi lawan kadangku Yayi Abiyasa. Duh, Yayi aja kaget pun Kakang ingkang Prapta Abiyasa